ngerti kode. Potongnya itu kan nyawer yo. Wong ngene Bengkulu. Oke nembang lho. Nggih, mau pamungkan apa, Pak? Ente ngertake kombokangan saking anu juragane sapi sapi dadar. Ngoten. Saipul. Saipul. Nggih, monggo. Apa kuliner nang Banyu tok? Napa kok? Banyu niku kok jaluk tombo rangen. Tombo tangan. Tombo tangan. Rangen. Diaturke Bapak Bupati, Pak Wakil Bupati, Pak Camat seluruh Kabupaten Ngawi, Pak Lurah seluruh Kabupaten Ngawi. Ki rawuh kabeh. Nggih, nggih. Matur nuwun Pak Bupati kalian Mas Sarto kintunanipun. Waduh. Niki Pak Bupati gak dikula tinduni Apa? masalah. Kowe iki mesti tintun masalah. Nek itu masalah nek Mas Sarto. Ya, nggih. Jelas pada. Ya. Apa iki? Tombo tangan nggih. Ayo, Harus sakit mawon nggih. Oke, siap. Yo. Masyarakat diajak untuk interaksi Mbak Nile. Karena ada ngaji ini karo aku jadi BEM. Nah, Kali komputer. ya. Niki tuyul loro mboten bisa nggih. Melu kalau gitu saya iso. Aku melu. Sama ngancari abahe, kule abahe sawaya wis keblok sampean dinampang nggih. Ora ceblok. Toilet adoh dacake pendopo. Mbok menawa ndas ku kena diwadah. Lah malah modal ora keblok ekonomi bisa. Tekan ngendi? Teng mriki lho. Modal kena melok. Iya lah, kula penging lho punan. Oh, itu bojo ora oleh. Ingat dari cilik-cilik lho, ra iku putih kabeh. Kowe kok melok wayang liya iki. Kira dalan lho, lho, jek nek dalan tok nang kono. Melok. Oh, berarti mumpung kalau ini digereke karo Pepadi Ngawi dan tim Gusur Buka. Ora cara apa itu? Melok malah kaya selake manuk lho. Apa tapi kan Monggo. Ya. Melihat ya kita. Oke. Monggo saja.
kenyau Kediri ambudaya ngrungkepi seni. Luar biasa. Tepuk tangannya mana? Masyarakat wisata dong tadi kan. Injil ngaturaken sugeng dalu sedayanipun. Ageng bapak-bapak yang terhormat datang lenggah datang ajeng. Kula ngaturaken sugeng dalu, selamat menikmati. Semoga semuanya sehat selalu, panjang umurnya. Amin. Semoga diberi rezeki yang banyak, lancaran segala urusannya. Amin. Sudah. Yang penting doa. Alhamdulillah Mbak Nika. Injil apa? Ngawi ini gudange dalang. Di Ngawi itu harus golek dalang sing piye Mas. Nggih. Ternyata Kabupaten Ngawi sanggup menatap ke depan, menjawab tantangan untuk seni pedalangan. Tepuk tangan untuk Bupati Ngawi. Ora perlu ada tuh dalang Ngawi apik-apik. War golek sing gremeng ya akeh. Sing butuh nyabetne kleru ya enak. Oprek pokoke. Kowe ora jenenge Mas Lasno to. Dereng. Godo gendeng iki kan. Iki dalang Werkudara. Wong gedhi tapi suarane cilik. Lah iya. Anu kan. Malah Nggih, Mbak. diringi gamelan ra wis kulino. Umum. Coba Musik, penonton musik. Penonton Diajak interaksi. menang sih. Diajak interaksi. Delok namanya pelo. Ayo nyanyi bareng karo Nika. Yo kanca nang kisik kepira karo keplok. 1 2 3. Yo kanca nang kisik Kepira alera-plera kanyone sekoro. Nika menang. Yo. Antar.
Oke. Heeh. Wong Ngawi ya ngono kuwi. Nggih. Nom tuwa cilik iso nembang kabeh. Nggih. Ki. Apa malih? Se. Musik. Kowe iso nembang apa iki bukan lenggah. Buoni buantok lenggah. Nggih. Dilike aja lali bekti karo ibu.